makane pitik ya ana yani kok ora babar gawe apa-apa liyane iki. Alah, wong makane pitik wae to, Mak. Oh sebenarnya aku ku mikir tak susah iki anakmu iki lho. Iki ulan poso, melok poso to ora? Ketoke kok melok. Piye? Ketoke kok melok. Ketoke melok kowe ngerti to? Ora ngerti nek nang warung-warung mangan ya ora ngerti. Lah mangkane aku krungu mau dhewe bar ke warung. Nang ngene iki yo urung teko kajak mau coba sekarang dino ndi tau sapa rene. Kae lho teko lho. Hmm. Go montor ke lho. Montore digorene. Nek warene wae. Duh, anak ganteng. Anak ganteng. Takoki pakmu ke lho. Napa? Kowe lho saiki iki ulan-ulan sing apik ulan siji. Kowe iki melok poso to ora? Nek ora melok lho piye to Mas Tembi? Kok der ngroweng poso. Lah iki mu jare sekjen kowe nang ngene warung kok. Nah, nang warung aku ngenteni wong momot. Ah, dadi ana warung cangkruk jandon ngenteni mung kok. Nek ora dhewe rasane maido to. Wis bacaki Ya pakmu. wis nek wis melok poso. Lah iya gitu nek ora roh ki tak pengen ngomeng nek ora roh dhewe. Awak dhewe ngene lho mau wong wis Kok jer tuwek kowe dhewe iki yo. Lah ya wis ero, apa kowe nek ora roh dhewe. Wis kuncine cecep rasane maido ora usah ngomeng. Kunci bukti iki roh dhewe. Ngono. Wis Ya Pak. wis sing dhisik ya wis ayo didandani sing apik. Iya, angger ora roh aku jangan nang warung. Ngomeng perintah Gusti Allah kok. Lah iya angger jangan nang warung itu Pak itu. Ngaup sak gon-gon. Ya wis nek melok poso ya wis ngono. Ngomeng kowe.